Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassallallahu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa alaina ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, faqala asy-syairu al-imamul arifu billah al-imam Syarafuddin al-Busiri rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa a'ada alaina min barakatihi amin. Amin. Tadzakkuri jiranin bizi salami mazajda dam'an jara min muqlatin bidami. Saderenge mulai nerangaken niki kula badhe njelasaken sekedhik nggih tentang qasidah burdah niki. Dados niki qasidah diarani qasidah burdah. Burdah niku napa? Burdah niku ya artine pakaian jaba. Ya, dadi wong Arab niku biasa gadah napa jenenge pakaian jaba. Ya. Utawa napa istilahnya? Ya mana gampangnya iku ya meh kaya kemul, tapi kemul nggih pakaian yang mboten kemulan. Nggih. Iku burdah. Artinya kados ngoten. Nggih. Lah diriwayataken bilih kenapa kok diarani burdah? Ya keranten niku dados ketika iku Al-Imam Al-Busiri nate sakit, terus badhe niku sembuh ya, mergo mimpi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah niku nggih seakan-akan ya warase iku mau dikei kaya pakaian jaba, pakaian burdah. Ya seakan-akan kados ngoten. Nggih. Dikei burdatul afiyah, pakaian jaba sing berupa sehat wa afiyah. Ya dadi kumlano diarani burdah. Kan tapi janjane pase niki. Ya niki memang yang terkenal itu adalah qasidah burdah niki. Tapi janjane pase ya niki disebut qasidah bur'ah. Mboten burdah tapi napa bur'ah. Ba ra terus hamzah ta. Nggih bur'ah. Bur'ah iku artine apa? Waras. Kenapa kok waras? Nggih diriwayataken rumiyin Al-Imam Al-Busiri niki nate kena sakit stroke. Kenapa sakit stroke? Ya, mati separuh. Jadi sing separuh niki ora iso obah. Jadi aliran darahe ya wonten sing tersumbat, akhirnya napa? Ya darahnya gak lancar neng sing separuh nih, akhirnya menapa mati separuh. Ya, iku to jenenge napa? Kalau dalam bahasa Arab niku falij. Falij iku ya stroke mati separuh. Lah iku ditambahno ning ndi-ndi dokter-dokter, tabib-tabib do ora iso nambani, ora iso. Sehingga beliau Imam Busiri niki akhirnya azam pengen ya nulis qasidah sing isine muji-muji Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan harapan tawasulan ning Kanjeng Nabi. Ya Allah, muga-muga dengan berkah kula muji ning Kanjeng Nabi, ya berkah Kanjeng Nabi kula saged waras. Ya, terus Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku diantara mukjizate Kanjeng Nabi nduk mbiyen ketika Kanjeng Nabi tesih sugeng niku napa? Nek ana wong lara kok mara ning Kanjeng Nabi terus didongak-dongakno, disuwuk awake Kanjeng Nabi waras saknalika. Niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, wonten tiyang lara gatelen ya. Gatelen mara ning Kanjeng Nabi. Iki saking sumpeke wong iki paling ya. Ana sahabat lara gatelen, mungkin wis tombo ning ndi ora waras-waras, akhirnya mara ning Kanjeng Nabi. Terus akhirnya Kanjeng Nabi
dawuh wis copoten pakaianmu. Nah, akhirnya napa? Akhirnya ya diusapi dening Kanjeng Nabi, disebul dening Kanjeng Nabi waras saknalika. Ya, ana tiyang pas wayah perang ndok biyen ya sahabat Qatadah. Jadi pas wayah perang kena panah. Ya, kena panah mripate. Kena panah. Akhirnya panahnya dijipuk, mripate coplok siji. Ya. Batune ku mara ning Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, lapo mripat kula coplok. Ambek nggawa mripate sing siji ku coplok iku. Nyuwun diobati. Akhirnya Kanjeng Nabi mundut, ya mripate niku wau dibalekno meneh, disebul, didongakno Kanjeng Nabi, waras sanalika. Niku napa di antara mukjizate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya aja macam-macam mbok praktekno. Ya, iku gak waras malah tambah nemen. Ya sing sijine waras malah katutan. Nah, iku nek sampean awak dhewe ya. Ya, nek Kanjeng Nabi niku memang bener-bener mukjizate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus ngoten nggih, niku Kanjeng Nabi di antara mukjizate Kanjeng Nabi niku ya apa jenenge nambani wong-wong sing lara. Lah niki Imam Busiri ya niki tabarukan ya nyuwun tulung ning Gusti Allah mugi-mugi anggene ngarang qasidah sing isine muji-muji Kanjeng Nabi niki muga-muga Gusti Allah kelawan berkah Kanjeng Nabi saged ngwaraske penyakit Imam Busiri yang berupa apa tadi, penyakit stroke. Yeah. Akhirnya temenan nulis qasidah. Badhe nulis qasidah niku Imam Busiri niki sare ning jero ngipi kepanggih Kanjeng Nabi. Ningali Kanjeng Nabi. Diparani ambek Kanjeng Nabi, ditiliki Kanjeng Nabi niku. Terus badhe niku Kanjeng Nabi ning jero ngipi ku ya Kanjeng Nabi kemudian ngusap ya badane Imam Busiri. Ya, terus badhe niku nak teng ngene Syekh Nawawi niki, syarah Syekh Nawawi, terus badhe niku ya napa jenenge diparingi burdah ning ngipine iku dikemuli ambek burdah niku. Ya, pakaian jaba mau dikemuli ambek burdah. Terus badhe niku seketika waras, tangi-tangi waras langsung. Ya. Terus kathah kejadian-kejadian sing ngipi Kanjeng Nabi, ya ngipi ketemu Kanjeng Nabi ning jero ngipi di napa ana keajaiban sak nalika ketika tangi langsung berubah drastis. Iku banyak terjadi seperti itu. Ya. Ya, maka akhirnya apa jenenge qasidah niki di arani qasidah bur'ah. Soalnya apa? Waras. Ya, utawa qasidah burdah. Soalnya mau nek ning ngipine ku mau dikei apa jenenge di selimuti ambek burdah. Tapi janjane nama qasidah burdah niki janjane lebih pas kagem ana ndok mbiyen sahabat jenenge sahabat Ka'ab bin Zuhair. Sahabat Ka'ab bin Zuhair niki di antara ya penyaire Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, dulu di awal-awal Islam Ka'ab bin Zuhair niki ya orang kafir, ngelek-ngelek Kanjeng Nabi. Ya, bareng ya terus masuk Islam. Ya, terus akhirnya Ka'ab bin Zuhair niki muji-muji Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, niki ceritane Kanjeng Nabi niku nggih Ka'ab bin Zuhair niki ndok mbiyen di antara ndok mbiyen sadurunge masuk Islam niku di antara wong sing paling dimusuhi ambekan wong-wong Islam. Nggih, Ka'ab bin Zuhair wong kafir sing paling dimusuhi. Bahkan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya niku sampai nate apa ngekon sahabat pokok ketemu ambekan Ka'ab bin Zuhair patenio meskipun gumantungan ning ya apa selambune Ka'bah. Wong ndok biyen niku nak pengen nyerah, pengen
ya pasrah penuh iku gelantungan ning slambune Ka'bah. Lah niku Kanjeng Nabi nate ngendikan ngoten. Ya, iki pas wayah Ka'ab bin Zuhair isih kafir niku. Dados Kanjeng Nabi nate menghalalkan darahnya, patenyo. Meskipun wong iku gelantungan ning ikune Ka'bah. Ya. Kenapa kok sampai kaya ngono kuwi? Karena iku mau tek ngelek-ngelek Islam, tek ngelek-ngelek Kanjeng Nabi iku sangat luar biasa niku. Tek nemene pol. Ya, karena zaman semono nggih. Penyair niku padha karo kaya wong duwe kanal YouTube. Followere atau subscribere sampai jutaan. Enggak sampai jutaan lah, ratusan ribu lah. Ya, artinya setiap nyair iku langsung terkenal tekan dindi. Ya, mediane zaman semono iku dengan cara syair. Nah, Ka'ab bin Zuhair niku rumiyin niku tek musuhi Kanjeng Nabi nemen. Ya, sampai napa jenenge nggih qasidah-qasidah sing ngelek-ngelek Kanjeng Nabi, ngelek-ngelek Islam. Akhirnya Kanjeng Nabi sampai kados ngoten. Ka'ab bin Zuhair nek ketemu patennya. Ya, patennya. Senajan wong iki gumantung ning Ka'bah. Akhirnya Ka'ab bin Zuhair niki ya ngerti nek Kanjeng Nabi kados ngoten. Wong iki wedi temenan. Ya, karena wong Islam wis akeh iku. Wedi temenan iki. Nah, terus njaluk tulung ning salah siji dulure untuk tolong aku jamin. Aku pengen masuk Islam ning ngarepe Kanjeng Nabi. Tapi para sahabat iki ngertine Kanjeng Nabi sudah menghalalkan darahku. Iki nek ketemu aku, sahabat-sahabate Kanjeng Nabi ketemu aku, ya ning napa jenenge ning dalan wis mesti dipateni aku iki. Nah, karena awakmu dulurku, aku njaluk tulung, aku pengen masuk Islam. Ya, temukna aku ning Kanjeng Nabi. Ya. Soalnya nak sing ketemu aku wong liya, iso-iso aku dipateni. Ya, akhirnya napa? Akhirnya Ka'ab bin Zuhair niki ya ana dulure niku mau terus batur niku ya siap, aku siap menjamin awakmu tak terno ning Kanjeng Nabi. Ya, akhirnya diterke ning Kanjeng Nabi. Terkait Kanjeng Nabi bareng tekan ngarepe terus sanjang aku Ka'ab bin Zuhair kula jaluk ngapunten. Nah, niki kula damel qasidah aku masuk Islam. Nah, qasidah sangat terkenal sekali ya. Kawitane iku jenenge qasidah ya, kawitane banat su'adu faqal bil yauma madbulu dan seterusnya. Ya, iku qasidah niki masyhur banget. Akhirnya setelah niku Kanjeng Nabi nerima tobaté Ka'ab bin Zuhair. Akhirnya Kanjeng Nabi napa jenenge maringi hadiah burdah ning Ka'ab bin Zuhair, maringi hadiah napa burdah napa mau pakaian jaba ya ning Ka'ab bin Zuhair. Akhirnya qasidah niku nggih yang lebih layak disebut dengan qasidah napa burdah ya. Nah sing niki qasidah bur'ah nggih. Tapi meskipun demikian ya ora apa-apa, qasidah niki terkenal sudah burdah, ora masalah. Ya iso-iso wae, boleh-boleh mawon. Niku diantara ceritane qasidah burdah niku kados ngoten nggih. Ya. Nah iki qasidah Imam Busiri. Ya. Lah niki nek ngendikake Imam Syekh Nawawi Banten ada di sebagian naskah bahwa kawitane qasidah niki, qasidah burdah niki ana alhamdulillahi munsyil khalqi min adami summa sholatullahi summa sholatu alal mukhtari fil qidami. Niki janjane ana hamdalah sholawat ya kepada Rasulullah. Niki janjane mboten termasuk awal qasidah burdah niki mboten ya. Kenapa? Karena para penyair ndok biyen ya rungono, para penyair ndok biyen ketika nggawe qasidah ya, ketika nggawe qasidah niku permulaane iku dimulai dengan perkara-perkara sing biasanya berbau awik cinta. Ya atau berbau ghazal, gombal-gombal. Ya, mboten gombal mukiyane sampean mboten ya. Yang gombal-gombal iku lho. Ya.
ya apa jenenge ya ikulah kayak ngoten niku utawa ya pedihnya cinta atau apalah iku biasanya penyair-penyair nggawe syairan kayak ngono kuwi ya iku dikawiti dengan seperti itu ya termasuk Imam Busiri niki ya kawitan syaire gak mungkin alhamdulillahi munsyil khalqi min adam gak mungkin ana kayak ngono kuwi ya tapi kawitannya syaire apa amin tadzakkuri jiranin bidi salami mazid tadam anjara min muqlatin bidami iki maknane piye angko ya iki ono maknane cinta-cinta tapi ya perlu diperhatikan apabila kita menemukan di kitab-kitab para ulama suatu qasidah-qasidah syairan-syairan sing zahire muji-muji sesuatu yang dicinta ya muji-muji sang kekasih niku aja mbok geret ning sang kekasih sing rendahan utawa sang kekasih sing napa haram aja misalnya nyebut kaya ngono iku sing dimaksud adalah nek gak Gusti Allah Kanjeng Nabi ya sing dimaksud apa nek ora Gusti Allah ya Kanjeng Nabi paham nggih iku nek ning dawuhe para ulama-ulama kita nggerete ngoten iku ya nek sang kekasih sebagai rumus atau apa jenenge simbol ya kagem Kanjeng Nabi kagem Gusti Allah niku ngoten kaidah ketika kita baca kitab-kitab para ulama ya qasidah-qasidah para ulama termasuk teng mriki ya ketika nyebut sang kekasih niku aja mbok geret ning sang kasih pacare apa ora ya tapi engko digeret ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ayo mulai amin tadzakkuri jiranin bidi salami mazajta dam'an jara min muqlatin bidami amin tadzakkuri jiranin apa to sebab saking eling tangga pira-pira tangga apa to sebab saking eling pira-pira tangga bidi salami kelawan daerah di salam mazajta nyampur sapa sira dam'an ing loh air mata jaro kang ngalir apa loh min muqlatin saking mripat damin kelawan geteh amhabbatir rihu amhabbat apa to niyup arrihu apa angin habbat iku niyup niyup ya arrihu apa angin min tilqa'i kazimatin saking aran dalan kazimah wa aumado lan ketinggal jumleret mengkilap albarku apa kilat fizzul ma'i ing dalem bengi kang peteng min idomi saking lembah idom nama daerah ya kayak mau di salam iku yo nama daerah nama dusun nama desa yang antara Mekah kalih Madinah niku napa di salam kemudian Kazimah niku ya nama jalan di daerah ya, yang menuju ke Mekah niku Kazimah kalau idom niku nama lembah yang ada di Madinah nah, ini kados ngoten ya sebagaimana yang tadi yang saya sebutkan bahwa para ulama ketika atau para penyair ya, itu ketika memulai qasidah-qasidahnya niku sering kali dengan cara apa jenenge ya bahas tentang hal-hal yang berkaitan dengan percintaan termasuk ning kene iki. Terus ning kene iki Imam Busiri ono ya ning kene iki Imam Busiri seakan-akan beliau mentajrid. Tajrid itu apa? Tajrid niku ya seakan-akan napa awake niki mulu didobelke. Nah, terus batu didokokno ning ngarep terus diomongi. Perkara ngomongi dhewe. Paham nggih? Paham mboten? Ya.
Nah, guru kula Syekh Mar'i Hasan Ar-Rasyid ya niki saking tawadhuke, saking adab asornya beliau ketika nduk mbiyen niku sering kali ketika beliau nasihati murid-muridnya, beliau selalu mendahului nasihati niku dengan cara aku iki apeh nasihati tak niati nasihati awakku dhewe. Ya, aku mentajridkan awakku tak kok ngarep terus tak nasihati dhewe. Niki diantara tawaduknya Syekh Mar'i Hasan Ar-Rasyid iki. Ya. Jadi orang niati napa jenenge ya, nasihati kanca-kanca, nasihati murid-muridnya beliau gak, tapi seakan-akan ya beliau nasihati awak dhewe. Ya, nah iki ning kene iki Imam Busiri ngoten. Ya. Imam Busiri niku napa? Seakan-akan ya ngomongi awake dhewe. Nah, sing diomongi apa? Jadi ndelok keadaane. Nah, la apa si awakmu? La apa si awakmu? Air matamu iku lho kok ngalir terus. Mazajta dam anjaro min muqlatin bidami. Ngalire gak ngalir air mata biasa mboten, akan tapi ngalir napa? Ngalir air mata sing rada abang krana nyampur ambek getih. Ya, napa nyampur ambek getih. Mazajta dam anjaro min muqlatin bidami. Lapo sing nangis terus? Nah, iki maksudnya kinayah dari nangis terus. Lapo nangis terus sampai seakan-akan Allah iki meh entek genti ambek getih. Nah, iku penyair kaya ngono kuwi kadang ya membayangkan itu sangat luar biasa ya. Lapo iki kaya ngono kuwi. Ya, kenapa? Amin tadakkuri jironen bidi salami. Awakmu nglakoni kaya ngono kuwi nangis terus. Ya, iku apa goro-goro kelingan ya, para tetangga diri salam. Maksudnya tetangga ini adalah kekasih. Apa goro-goro awakmu kelingan para kekasih? Ya kekasihmu ning di salam sehingga awakmu iki nangis terus sampai kaya napa lohe iki kecampuran ambek getih. Ya, iku kaya ngono ya. Jadi nek wong cinta ngono ya. Kadang nangis saya gak jelas. Goro-goro kilingan sing dicintai. Ya. Apa to goro-goro iku? Ya, goro-goro iku sing dimaksud jironen binti salami yaiku adalah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Am habbatir rihu min tilqa'i kazimatin. Tak waca saya terjemahe, sampean go terjemahe. Apakah karena mengingat tetangga tercinta yang berada di salam hingga air matamu mengalir deras bercampur darah? Ya. Apakah itu am habbati utawa liyane? Ya, am habbat. Ya, di mana nih? Mau sih ya, mana nih ya? Am habbatir rihu min tilqa'i kazimatin wa aumadul barqu fi zulma'i min idami. Apa karena hal lain? Yaitu hal lain itu adalah karena awakmu terkena sepoi-sepoi angin. Yang mana angin niki dari arah daerah Kazimah. Ya, karena di sana ada sang kekasih, terus bakdo niku ya angin sing teko kono iku lho gawe awakmu kangen sampai nangis. Nah, apa gara-gara angin niku mau? Ya sehingga awakmu nangis terus. Ya. Apakah perkara lain? Wa aumadul barqu fi zulma'i min idami. Ya. Apakah karena perkara lain? Perkara lain yaitu adalah napa sini? Cumlerete nggih, kilat. Cumlerete kilat sehingga dadi ketok padang. Ya. Di tengah malam yang sangat petang sekali, jujuk ana cumlerete napa? Kilat. Kilat dadi puadung langsung nggih. Ya. Kilate iku saka daerah Idom. Daerah Idom iki daerah kekasih sampean sehingga sampean kelingan. Oh, apa kok gara-gara iku? Sehingga awakmu nangis terus. Ya. Nang kene disebutno ambek Syekh Nawawi Al-Bantani. Nggih, disebutkan ambek Syekh Nawawi Al-Bantani. Ya. Ya, jadi ya
karena iki sing dicinta niki adalah sing dimaksud adalah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya. Maka karena apa sing dikangeni adalah Kanjeng Nabi, kita niki harus selalu ya napa kangen nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih. Ya iki dawuh Kanjeng Nabi dawuh Syekh Nawawi Banten niki ana pepeling bagi kita boleh-boleh saja ya nangisi ya kuatir nek ora iso cedak ambek sang kekasih, yang mana sang kekasih itu adalah penduduk surga yaitu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayangno adoh sangka sang kekasih ya sang kekasih bisa ana ning swarga sampean gak ning swarga ya apa. Nah iku kudu duwe kuatir kaya ngono kuwi nggih, kudu duwe rasa kuatir ya aja sampe kene iki mboten masuk ning swarga ya. Untungnya Kanjeng Nabi nate ngendikan al mar'u ma'aman ahab ya, atau yuhsyarul mar'u ma'aman ahab yang besok manusa niku digiring, wong itu digiring bersama orang yang dicintai. Nah, ya niki para sahabat niki nduk mbiyen ya tidak pernah bahagia melebihi bahagianya para sahabat ketika mendengar hadis niki al mar'u ma'aman ahab atau yuhsyarul mar'u ma'aman ahab. Ya, soalnya napa para sahabat niki ya do minder, Kanjeng Nabi ngibadahe luar biasa, Kanjeng Nabi yo istimewa di hadapan Gusti Allah. Lah sedangkan para sahabat niki do minder ngibadahe, yo ngrasane sahabat ngibadahe kurang. Ya, iki piye iki bisa nek adoh sama Kanjeng Nabi piye? Bareng Kanjeng Nabi ngendikan seseorang niku bakal digiring ya bakal dikumpulno ambek wong sing dicintai. Akhirnya para sahabat seneng, alhamdulillah dengan modal cinta aku iso kumpul ambek Kanjeng Nabi. Bayangno ya nek pemone awak-awak dhewe ya pemone Gusti Allah niki ya besok ngumpulnone wong mengklasifikasikan wong iku sesuai dengan amale. Wah repot kene. Amale kene ambek Kanjeng Nabi yo jelas adoh, ora mungkin kumpul ambek Kanjeng Nabi. Ya, untunge Gusti Allah, untunge Kanjeng Nabi niku loman. Ya, Gusti Allah besok ngumpulno wong sesuai sapa sing dicintai, ambek sapa sing dicintai. Ya. Maka para sahabat ketika mendengar iki senenge pol. Alhamdulillah. Ya, berarti besok iso ketemu ambek Kanjeng Nabi karena modal cintanya sangat luar biasa. Fama li ainaika in qul takfu fahamata wa ma li qalbika in qul tastafiq yahimi. Fama li ainaika, fama mongko utawi apa li ainaika kedue mripat loro sira. In qul ta mongko apa kang ana ing mripat loro sira. Ya, ingkul talamun ngucap sapa sira ukfufa ya ngempeto sira ya mripat loro. Hamata mongko malah drodosan apa mripat loro. Wa malikal bika wa ma lan utawi apa likal bika iku kedue sira lan apa iku kang ana ing ati sira mesti ingkul talamun ngucap sapa sira istafiq yo sadaro sira wahai ati yahimi mongko tambah ngedan apa ati. Nah iki apa sing ngomongi wong sing sangat pecinta ya, wong sing perindui kok ngene iki ya. Jadi apa jenenge Imam Busiri ngendikan ya seakan-akan ngendikane awak dhewe ne ya famali ainaika ingkul takfu fahamata ya, maka mengapa kedua matamu lapo, kedua mripatmu itu lapo jika engkau ya ngomong
tahanlah wahai mataku. Ya tahanlah. Ojo ngetokno air mata. Gak malah mandek malah tambah drodosan. Ya. Kadang kan koyo ngono kuwi. Ya, kadang cah cilik-cilik bocil-bocil niki ya nak nangis niku. Wes meneng-meneng aja wah tambah banter. Ya, iki yo mripat yo ngono kuwi. Nggih, mripate nangis kira terus bariku diomongi. Mripat loro, meneng. Ya, mandek kok. Ora gelem mandek malah tambah terus-terusan, tambah nangis. Terus badan niku ya, ada apa dengan hatimu? Ya, lapo atimu lapo? Ingkul tastafiq ya himi. Atimu nek mbok omongi, ayo sadar. Gak sadar malah tambah edan. Malah tambah nemen tek cinta. Nah, iku sang pencinta koyo ngono kuwi. Ya dikon mandek, ya mboten mandek malah tambah nemen. Ya. Sang pecinta koyo ngono kuwi. Nek dikon napa jenenge mandek ora mandek malahan tambah nemen. Ya. Bahkan diriwayataken ya lho biyen niku ana penyair jenenge Qais atau Majnun Laila. Ya, Majnun Laila. Ora Laila Majnun tapi Majnun Laila, ya. Wong Indonesia macane kualik. Laila Majnun. Laila sing edan, mboten. Majnunu Laila. Majnun Laila iku apa? Wong edane gara-gara Laila. Ngono maksudnya ya. Majnunu Laila. Atau Qais bin Mulawah iki jeneng asline Qais bin Mulawah, Majnun Laila. Lah niku edan ambek Laila iku nemen. Ya, edan ambek Laila iku nemene pol. Ya, saking nemene nggih. Wis pokoke kadang delok apa jenenge mbuh anjing mbuh kucing ngono iku deh. Ya, kucinge utawa anjinge kewan iki mau tau didelok ambek Laila. Niku ketika lewat ya. Qais bin Mulawah niki ndelok kucingmu iso-iso klepek-klepek. Kenapa? Kucing iki tau didelok ambek Laila. Ya, iku koyo ngono kuwi, saking nemene tek cinta ambek Laila. Ya. Ya, iku kados ngoten. Ya, senemen pokoke. Lah ternyata jare para sejarawan, ternyata setelah diselidiki Laila niki wong wedok sing cilik ireng. Tapi tek edan nemene pol. Tek edan ambek Laila nemene pol. Ya, lah suatu saat Majnun Laila niku digawa keluargane. Dijak, ayo iki ning ngarepe Ka'bah. Engko awakmu iki dicoba ambek Gusti Allah edan ambek Laila. Engko sampean ndonga ya. Ndonga ya Allah mugi-mugi jenengan waraske kula sangka edan karena Laila iki. Ndonga koyo ngono ya. Nggih, siap. Ya, dadi dijak ning Ka'bah, ya ning ngarepe Ka'bah, ndonga ning ngarep Ka'bah mustajab niku ora. Nggih, siap wis ngono kuwi. Bareng tekan ngarepe Ka'bah, ya wong-wong iki siap ngamini Majnun Laila sing ndonga. Ya, dongane niku apa? Ya Rabbi la taslubni hubbaha abadan. Ya Allah, jangan cabut dari hati kula cinta kepada Laila. Selamanya jangan cabut. Tambahane pripun tambahane? Wa yarhamullahu abdan qala amina. Semoga Allah merahmati seseorang yang ngomong amin. Iki piye bingung ngomongin burine. Apa diomongi amin? Iki wong iki berarti dongane tambah nemen. Ora diomongi amin, ora entuk donga. Wa yarhamullahu abdan qala amina. Iku ngono kuwi. Dadi wong nek wis napa jenenge nggih wong wis bener-bener cinta niku ya wis koyo ngono kuwi lah wis masyaallah. Ya dikon mandek iku gak mandek malah justru tambah nemen. Ya begitu pula teng mriki famali ainaika ingkul takfufa hamata wa mali qalbika ingkul tastafiq yahimi. Mengapa dengan kedua matamu jika engkau menahan air mata keduanya tetap basah? Ada apa dengan hatimu jika kau sadarkan ia tetap gelisah? Ya.
niku ngoten. Nah sing nduk mau am habbatir rihu terjemahe tak waca autakoh karena hembusan angin dari arah kazimah atau kilauan cahaya kilat pada kegelapan dari arah idham. Ayah sabus sabbu annal hubba munkatimun ma baina munsajimin minhu wa muttarimi. Ayah sabu apa to ngira sapa as-sabbu sapa wong kang banget gandrunge, banget cintane. Ya as-sabbu niku wong sing banget cintane. Annal hubba ing setuhune cinta mungkatimun iku bisa ketutup, bisa kesimpen. Ma baina munsajimin ing dalem barang kang atau maki iso dadi badali al-hub ya. Rupane perkara baina munsajimin kang tetep ing dalem antarane Allah kang drodos ya, air mata sing selalu mengalir, Allah sing deres ya, Allah sing deres, air mata yang deres minhu saking sabu wong sing pecinta mau wa muttarimi lan saking ati kang kobong ya, gelora cinta di dada ya. Niki nggih. Jadi wong sing pecinta niku ana tanda-tandane. Nggih. Wong sing banget gandrunge, lagi kasmaran niku mesti konangan niku mesti. Ya. Ya, kadang yo mau samesem dhewe, ya. Kadang guyang-guyu dhewe, kadang ujug-ujug nangis. Ya wong kasmaran koyo ngono kuwi, ana tandane. Lah, ayah sabu annal hubba mungkatimun. Apakah orang yang pecinta, kayak wong sing bener-bener cinta niku ngira nek cinta niku iso ditutupi? Apakah ngirane koyo ngono kuwi? Oh, ora. Ya ditutupi antara apa? Ma baina munsajimin minhu wa muttarimi, padahal cinta niku mau ya napa jenenge bisa ditutupi, tersembunyi di balik derayan air mata ya dan gelora cinta di dada ya. Jadi apakah pemabuk cinta mengira rasa cintanya dapat tersembunyi di balik derayan air mata dan gelora cinta di dada? Ora bakal iso ya, ora bakal iso nutupi ya, sing cinta mesti konangan ya. Ya, soalnya ana tondo-tondone ku mau ya yang mripate nangis terus ya, rasane hati niku napa jenenge terbakar dengan gelora cinta. Wah, ngono kok muni iso ditutupi? Ora iso, aja ngira iso ditutupi. Ya. Niku ngoten. Ya, laulal hawa lam turiq dam'an ala talalin wala ariqata li dzikril bani wal alami. Laulal hawa lamun ora ana cinta, lam turiq mongko ora ngesokno ya, araka yuriku ngesokno, lam turiq mongko ora ngesokno sira dam'an ing air mata ala tolalin ing atase sisa-sisa reruntuhan rumah sang kekasih, wala ariqata lan ora melekan sapa sira ya, bergadang-gadang lidzikril bani krana eling pohon ban ya. Pohon ban iki pohon sing wangine banget wangine ya, niku napa pohon ban. Di bani wal alami lan gunung ya, gunung tempat tinggalnya sang kekasih ya. Iki mau kan ya seakan-akan nakoni awake dhewe terus kowe cinta ra aja mbok tutupi, ora iso mbok tutupi, ora iso mbok tutupi kayak ngono. Nah, terusno seandainya iku bukan karena cinta, lam turik dam'an ala tolali, awakmu gak bakal ngesokno air matamu ya karena melihat sisa-sisa reruntuhan rumah sang kekasih. Ya, tolal niku napa sisa-sisa reruntuhan atau sisa-sisa rumah sang kekasih. Biyen wong Arab niku nggih, wong Arab niku
Nah, ada sebagian daripada orang Arab niku sering pindah saka tempat satu ke tempat yang lain, saka daerah satu ke daerah yang lain. Niku kata sing kados ngoten. Ya, kata sing orang terutama orang-orang Bedui niku do gawe kemah. Nah, dadi ning padang pasir terus nggih kemah kaya ngono kuwi. Ya. Iku akeh sing kaya ngono kuwi. Omah yo kemah iku mau. Nggih. Engko nek bosen ning kene pindah ning liyane. Ya. Iku zaman ndok biyen urung ana hak sertifikat tanah. Nah saiki ana sertifikat tanah apa pindah kaya ngono kuwi seneni wong akeh sampean. Ya, ora iso pindah karepe dhewe. Lah, iku bekas-bekas reruntuhan rumah. Nggih, bekas-bekas tempat ya tinggal napa jenenge sing ditinggali sang kekasih niku mau napa jenenge iku tolal. Tolal iku bekas reruntuhan rumah. Bekas-bekas tau dinggoni ngono lah. Ya. Lah iki teng mriki disebutno seandainya bukan karena cinta kamu tak akan ngesokno air matamu. Ya, menuangkan air matamu. Iki seakan-akan iki air mata sing ditokno iku gak sak tetes gak, tapi seakan-akan langsung grujuk akeh ya. Ya, saking nangise tek nemene ngono kuwi. Ya. Jadi nek pemene ning sirah niki ana napa jenenge ya cadangan air mata iku ditokno kabeh ngono iku maksude ngono lah. Ya alam turik an ala tolali. Ya apa ngetokno air mata karena napa ndelok bekas-bekas rumah sang kekasih. Ya wala ariqata li dzikril bani wal alami. Kalau bukan karena cinta kamu enggak akan apa jenenge enggak akan begadang untuk ngeleng-ngeleng pohon ban. Ya iki pohon sing mungkin ana kenangan ambek sang kekasih iku mau, terus wal alami daerah gunung. Ya gunung sing ya mungkin tahu di apa jajah ambekan di parani ambek sang kekasih. Pokoknya sing ambek sang kekasih niku dieling-eling terus kaya ngono kuwi lah. Nah, iki pasti guru-guru cinta. Mulakno air matamu selalu ngalir. Seandainya bukan karena cinta, air matamu gak bakal ngalir koyo ngono kuwi. Ya, andai bukan karena cinta, air matamu tak akan mengalir saat melihat sisa reruntuhan rumah sang kekasih, dan tidak pula engkau terjaga untuk mengenang pohon ban dan bukit yang mengingatkanmu pada sang kekasih. Ya, ono ne sampean nangis, oh berarti iki ono cinta. Fa kaifa tunkiru hubban ba'dama syahidat bihi 'alaika ududud dam'i was-saqami. Ya. Fa kaifa tunkiru hubban, mongko kepiye ngingkari sapa sira. Fa kaifa tunkiru, mongko kepiye ngingkari sapa sira hubban ing cinta ba'dama syahidat sause nyekseni bihi kelawan cinta alaika ing atase sira udurud dam'i apa ya perkara kang adil daripada air mata wasaqamilan loro wa asbatal wajdu khattai abratin wadunan mislal bahari ala khaddika wal anami. Wa asbata lan netepaken al wajdu apa rasa susah, utawa ya susah tapi susah sing gara-gara cinta iku mo ya. Ya khatta ibratin ing garis lorone air mata, ing garis lorone air mata wadonan lan loro kang sampai kurus mislal bahari ngumpamane mawar kuning. Bahar niku ya pohon-pohonan ya jenis pohon bahar sing napa jenenge bunga kuning sing kuning lah ala khotte kae ngatasé pipi loro sira wala anami lan ya wala anami lan kayu anam sing abang nggih warnane abang. Dadi ana nggih sajroning iku
wa kaifa tunkiru hubban ba'dama syahidat bihi 'alaika udulud dam'i was-saqami. Ya, dawuh beliau Imam Busiri, bagaimana kamu bisa mengingkari cinta? Ya, kamu ngingkari ngomong gak duwe ora cinta. Ya. Ya janjane awakmu dhewe yo ngerti nek awakmu lagian kasmaran. Tapi nek ngomong liya gak kok. Ya, fakaifa tunkiru hubban, bagaimana bisa kamu ngingkari cinta iku mau? Ba'da ma syahidat bihi 'alaika udulud dam'i was-saqami. Ya, setelah ada kesaksian dari dua sesuatu yang mana saksi iku saksi sing paling adil. Ya, jadi nek niki sangat luar biasanya balaghah beliau nggih. Jadi ngomong cinta niku digoro ning ya prosesi sidang pengadilan nggih. Prosesi napa sidang pengadilan. Ning sidang pengadilan niku saksi niku kudu adil. Ya, dadi didelok sik iki wong iki ngapusinan apa ora, wong iki gorohan apa ora, iso dipercaya apa ora. Lah nek saksi adil iso ditampa kesaksiane. Tapi nek saksi juga adil ora iso ditampa kesaksiane. Lah ning kene iki ana saksi adil sing bisa membuktikan bahwa awakmu lagi kasmaran. Apa iku saksi adil iku sing iso mbuktekno nek awakmu iki kasmaran ya, dan memang kesaksiannya begitu kuat apa air mata. Air mata ini adalah saksi napa yang adil dan kuat. Begitu pula was-saqami loro. Wong cinta niku nggih saking cintane sampai loro nemene pol. Nah, iku cukup sebagai napa saksi adil yang memberi kesaksian bahwa kamu ini benar-benar kasmaran. Lah iki beliau ngendikan wa kaifa tunkiru hubban, piye awakmu kok isih ngingkari padahal saksi adil ana loro iku wis gawe kesaksian. Bukti sudah ada di depan mata, kok isih ngingkari ae awakmu. Ya. Terjemahnya, bagaimana engkau masih mengingkari rasa cintamu padahal air mata dan derita telah jujur bersaksi. Wah. Ya wis ana buktine kok isih ae ngingkari ngomong gak malah ngapusi iki ya. Wa asbatal wajdu khattai abratin wa dunan mislal bahari ala khattaika wal anami. Ya. Niki wau ya begitu pula niki wa asbatal wajdu khattai abratin wa dunan. Jadi ya derita cinta wal wajdu iku lara tapi sing sangka napa sangka cinta. Ya saking cintane setek mikir sampai nemen iki menderita. Ya menderita gara-gara cinta iku mau. Iku wajdu. Lah menderita gara-gara cinta niku mau sampai meninggalkan bekas ya di kedua pipimu. Bekasnya apa? Berupa dua garis. Ya, garis iki mau dibentuk dari dua garis iku ning pipi mau dibentuk saka air mata. Jadi sampeyan ngerti nek napa ya ning gunung apa piye banyu kok ngalir terus niku watu iku cekong nggih mboten. Karena kealiran banyu terus. Nah, iki kaya ngono iku. Jadi seakan-akan saking akeh nangis niku sampai ning pipine niku lho ana kaya garise. Iki garis apa? Dalan air mata. Apa dalan air mata. Wah, saking akehe nangise. Wa asbatal wajdu khattaya abratin wadunan. Ya. Ya, terus lara derita karena cinta iki mau yo ndadekaken sampean sampai kaya napa jenenge wong lara sing sampai gering. Ya. Ya, sehingga seakan-akan ya iku kurus lemah. Jadi seakan-akan koyo bahar niku sejenis pohon nggih. Pohon sing pripun? Pohon sing warnane kuning. Nggih, pohon sing napa warnane kuning. Terus badhe niku ala khodika wal anami. Anam niku ya pohon atau bunga sing warnane merah. Ya, ora bunga ya koyo tangkaine merah.
tangkai ngerti tangkai nggih, tangkaine merah. Ya. Lah, iku koyo ngono diperumpamakno. Iku mau perumpamane piye? Dadi derita cintamu iku sampai nggawe bekas napa? Bekas ning pipi dalan banyu, dalan air mata, yang mana air matanya iki mau campur ambek getih sehingga ya dalane iki mau dua garis niki mau iku dadi abang-abang. Paham ya? Terus batune kok awake wong iki kurus tur lemah. Ah, wong nek kurus tur lemah niku biasane iki awake rada kuning. Dadi napa jenenge rada layu ngono iku lah. Nggih, mboten kok seger wong kok biasane. Kulite niku lho. Nanti kulite rada kekuning-kuningan. Nah, lah niku diperumpamakno kaya bahar. Bahar sejenis pohon sing mana pohon niku mau napa jenenge bukan jenis pohon, sejenis bunga sing mana bungane iku mau kuning. Dadi awake layu seakan-akan koyo bunga sing kuning koyo iku mau. Terus dalan air matane iku mau sing loro tur abang-abang iku seakan-akan koyo anam. Anam niku napa mau? Ya pohon sing tangkaine merah-merah. Ya iku mau seakan-akan koyo tangkai anam sing merah-merah. Nah, iku perumpamaane kados ngoten. Lah iki andai saja bahar ambek anam ana ning kene, ya bisa didulohno. Iki lho koyo ngene iki. Dadi wajah tasbih iku iso luwih mengena. Nggih. Intine ngoten. Iki terjemahe pripun? Dan derita cintamu telah meninggalkan dua garis bekas linangan air mata dan membuatmu kurus lemah, laksana bunga kuning di kedua pipi dan mawar merah. Ya. Iki di kedua pipi niki janjane nggih aku dibenahi niki. Di kedua pipi niki meninggalkan dua garis bekas linangan air mata di kedua pipi. Ngono ya, genti tolong gentiku. Ya. Di kedua pipi niku setelah air mata ya di kedua pipi dan membuatmu kurus lemah laksana bunga kuning ya dan mawar merah. Ya. Na'am sara taifu man ahwa fa'arraqani wal hubbu ya'taridul ladzati fil alami. Ya iki mau nggih setelah nggih proses sing dicerca mau awakmu ngomong gak cinta, gak lagi kasmaran, tapi buktine wae ngene iki, dituturno bukti-buktine. Akhire napa? Nggih, seakan-akan wong iki kaya terdakwa. Wis dudono bukti-buktine. Akhire ngaku, "Naam, iya. Iya emang aku kasmaran, emang kasmaran." Naam, nggih. Naam, nggih. Sara taifu man ahwa fa'arraqani. Naam nggih iya bener. Sara mlaku ing dalem wektu bengi. Taifu man apa bayangane wong kang apa bayangane wong ahwa kang demen sapa ingsun ing man. Fa'arraqa mongko ndadekake apa sing ora iso turu. Apa wong kang ingsun demeni ni ing ingsun. Fa'arraqa mongko ora nurunake, ora nuruake, ora dadekake turu ngono ya. Apa taifuman bayangane iku mau. Fa'arraqa mongko ora dadekake turu apa taifuman ni ing ingsun. Wal hubbu lan utawi cinta ya'taridu iku ngalang-ngalangi alladzati ing pira-pira keenaan bil alami kelawan rasa lara ya. Setelah dicerca banyak bukti kaya ngono nggih. Akhirnya ngaku iya memang aku cinta, memang aku lagi kasmaran iki nggih. Ya. Sara taifu man ahwa fa'arraqani. Ya dalam malam hari nggih ya seakan-akan bayangane wong sing tak cintai niki nglewati kula. Ya mlaku di hadapan kula. Padahal bayangane tok fa'arraqani terus aku gak iso turu. Ya fa'arraqani terus aku ora iso
turu. Ya, mungkin nak saiki Imam Busiri masih hidup saiki ya lagi scroll neng media sosial ujuk-ujuk ketemu apa jenenge fotone ya sang kekasih wah pokoknya koyo ngono langsung ketika itu bengi iso turu langsung kelingan sang kekasih ya na'am sara taifu man ahwa fa'arraqani iya ya lewat apa bayangane lagi bayangane iki ya iki lagi bayangane nggih bayangane tok wae langsung gawe galau gawe gak iso turu. Nah, awalnya kok wongen wah langsung nemen iso ngeblak wong iku. Ah, iso ngeblak ya. Wal hubbu ya'taridul ladzati fil alami. Nah, sedangkan cinta iki nolak keenaan-keenaan ya dengan rasa sing lara, sing susah. Ya janjane iso turu enak. Janjane iso mangan enak tapi goro-goro lagi kasmaran turu glebak-glebuk gak enak kabeh ya mangan wah kabeh krasa pahit ya nah iku wal hubbu ya'taridul ladzati fil alami ya dadi wis kok krasa gak enak kabeh ya iki goro-goro cinta lah teng mriki disebutke ya faidah ya niki barang siapa niki ono ijazah barang niki ya sangka Syekh Nawawi Banten, sangka Imam Bajuri, sangka ya Kiai Bisri Mustafa. Kapan ono wong bakda salat Isya, terus bakda niku mapan turu ya. Terus maca bait niki na'am sara taifu man ahwa fa'arraqani wal hubbu ya'taridul ladzati bil alami diwaca bolak-balik sampai sak turune. Ya insyaallah wong iki saged mimpi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya niki tak ijazahke sampean diki amalno kapan-kapan diamalno. Apa amalno saiki yo monggo ora apa-apa. Ya engko sampean mapan turu. Nah, tapi nak sebut kita kitab-kitab niku setelah salat Isya. Ya mesti salat Isya ya salat Isya sampai diai bareng ya. Jadi langsung mapan turu, mapan turu maca iki. Ya, tapi ya aja lali. Ya sampean maca niki tapi ambek ngeling-eling sifate Kanjeng Nabi, wajah Kanjeng Nabi sifatnya bagaimana, perawakane Kanjeng Nabi sifatnya kepiye. Elingno dieling-eling Kanjeng Nabi terus lah. Ya, maka insyaallah saged mimpi kepanggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, termasuk kula teng kitab buku doa-doa niku nggih nate nulis niki bait niki. Lah niku wonten nggih salah setunggal mahasiswa daripada di Imam Syafi'i mriko. Ya, pas kula mriko tiange manggihi kula. Nggih, pas kula dolan rono tiange manggihi kula, tiange seneng banget. Ya, soalé napa? Ya, matur suwun ning kula soalé napa? Nate ngamalke ijazah niku wau, kula ijazah angsal ijazah sangi Syekh kula. Ya, saking guru kula Syekh Mar'i. Ya, tiange ngamalke ijazah niki na'am sara taifu man ahwa fa'arraqani wal hubbu ya'taridul ladzati bil alamin diwaca terus bolak-balik ya. Nah, terus bakda niku ngipi Kanjeng Nabi temenan. Nah, iki mujarab niki, mujarab. Oke. Ya, kok misal sekarang belum bisa di bulan baleni ae. Hari berikutnya. Ya, sing penting napa mau ambikan fokus ngeling-eling Kanjeng Nabi. Jadi sing mbok eling-eling ya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya insyaallah dianugerahi saged mimpi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya makatan sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.